Taun ana Windana aku ora bakal gelem ngladeni karo kowe. Wong sing jeneng aku tresna kok sampeyan ora iki terus piye coba? Ya bener. Sing jeneng tresna kuwi jaran saka kulina. Ya wis pokoke tak trateni wae. Iki wis ana pira? Pirang dina mapan ana ning Nuswa Kambana utawa Nuswa Rukmi. Nek kowe ora gelem karo aku sepira to kekuatane wong wedok. Mesti aku bakal ngruda paripeksa karo kowe. Kuwanton kowe tak ruda paripeksa karo aku, kowe ngladeni karo aku, tegese wis sah. Nggonku mengko garwa Mbak Yuku, ya kuwi Kakang Mbok Ayu Dresnala. Pancen wis wani bebeda karo bojone Janaka kudu wani ngalke dodo sing lanang kowe apa aku sing lanang tenan mukuk Dresnala bedah dadamu pecah dasmu. Waduh wah mati aku. Piye Janaka? Arep ngopo kowe? Arep ngopo? Batobat anakku diajar Janaka gedhoane anakmu sing elek. Wis pantes diajar karo ndaraku. Tok sumbering perkara iki mesti saka kowe, saka cangkemmu Betari Durga. Batobat. Wong kepengin napake mulyaning bocah. Napake mulyaning anak iku wajibane wong tuwa. Ning aja sasar susur tumindakmu kaya ngono. Aja sak penake dhewe. Jagat kobar mergo saka gelak gedhoamu. Ora mulih ning papanmu adu gangi nang kene batobat. Batobat apa? Mati aku. Batu-batu iki karepe piye? Digulung-gulung kaya ngene iki. Gapo ora? Aku nek ngajar ya ngene iki. Ayo. Batu-batu diolah-alik sak penake dhewe. Nek ora tau olah-alik ndak rugi. Kudu diolah-alik. Batu-batu iki karepe piye to ya? Aduh. Ayo bali ora? Bali ora? Iya bali. Janji sih gawe geger aja takon dosa. Wah, aku mungsuhmu. Inggih Kyai, inggih kula sampun tobat. Ayo mulih. Inggih, mulih ora. Caraka bali. Nyuwun pamit Kyai, nyuwun pamit. Dresnala. Apa? Pangeran ana dawuh apa? Sawangan bocah sing ning ngarepamu kuwi. Kuwi sapa? Aku ora tepung, aku ora ngerti. Tak kandhani ya Dresnala. Kuwi wis anggene, kuwi anakmu Dresnala. Tobat wis anggene anak. Petro non rene yo mboten kula teng mriki mawon
Apa itu? Oh, lumayan. Ditenono ora gelem rene ditenono. Pripun? Sing ngakon sapa kok methuke bojoku. Kula niku mboten methuke, mriko mlayu mriki kula niku ajeng mriku, juga niku lho, teklek niku lho. Terus makdung wonten gathuk wonten. Ya ora sengaja ya. Ngedan malah cengengesen. Iki Kanjeng Ibu Bapak. Iya. Anakku nggih, anakku. Kanjeng Ibu mau nendi? Aku digawa dewa Srani. Ibumu seneng-seneng ngawur. Seneng-seneng piye? Sing ngomong seneng-seneng ya sapa? Nyatane mau neng kono lak deloke saka kaduwan doting geni. Ora ngaku wae mengane iki ngono kuwi. Mbok yo saiki ngilo karo sampean dhewe. Terus aku diunekke sak penake dhewe aku seneng-seneng karo dhewe srane aku ning kono rasane kaya dikunjur. Saiki lho tak takon karo sampean, sampean bojone pira? Sing seneng-seneng sapa? Saiki sing tak anggap bojo lagi kowe. Enggak saiki. Terus esuk pira tak takon. Iki ngopo ta iki? Enten apa? Sengit. Mungkin iki rasane ora seneng mapan ning negarane Dewa Srani kok diunekke seneng-seneng sapa wedok sing ora nesu wedok. Aku dene kono dianggep seneng-seneng. Sampeyan yo salah. Sampeyan yo kleru. Niku atine kerojah raja mergo pisah karo sampeyan. Lah sampeyan niku terus ngerti cemburu ta, Men? Ada cemburu to? Iki udike dilangi sik dah aku. Ayo dibuang. Ora njuk tas-tas ora. Mangsaku nek pancen ana kaludhangan mlayu ra kudune Dresana ki mlayu malah tenguk-tenguk nang taman. Ngono ora padha karo seneng mapan nang kono. Sing seneng ki ya sapa ora ngawur ora. Duh, wis mulai kekerasan. Ini ora seneng.